Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tepangaken kula Salsabila Ayu Nur Abidah kanthi NPM 1 Prodi PGSD kelas sekawan D, dosen pengampu Dr. Galih Istiningsih MPD, badhe nyekar gembuh laras pelok pathet barang, sugeng midhangetaken. Titilaras. Nempiro ro piro lu pinem, nempiro ro piro nemo lumonem, nem pimo luro, monem pimo nempi, piro pinem molu monem. Cakepanipun. Sekar kembo ping catur, kang cinatur, polah kang kelantur, tanpa tutur, katulo katali, kadaluwarsa katutuh, kapatuh pandadi awon. Matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.